kekeran di mong kakrati doa lapangan
bahne takon nopo sapa aja mukir pakne aku kuatir gedhane jaman saiki sing takoni ya pak ne takon apa apa bener enek parat kowe tumeni si pepet nyaran sing kodha sapa aja mukir aku kuwatir gedhane manusa iki sing lek melu sing lali matang pros sebabnya sebuah engkau sebenang atau samur kalau sebuah engkau sebenang bisa sono pahit biar monggo
Kepriye pangku tetep karep
aja bali aja ati Oh.
Yeah.
sedang apa merek kita tuh kacang apa merek kita tuh kacang wela syukur syukur wela syukur syukur dengan katon mahur mahur katon mahur
Rokok lopet di tali undar, tresno abot
keninggal ya ya Suti budaya ora usah
kena aku muci syukur penayogan aku kuturin kenyata tuman dan rumahku mana mungkel nyoyo aku setuju kenikani Ih, matur sepanjang.